wong omah-omah iki dilandasi nganggo srana ibadah ngono to. Dadi wong omah-omah kuwi kanggo srana ngibadah. Ibadah. Nek ora omah-omah berarti ibadahe kurang. Lah, aku pengen ngibadah le. Hah? Ngibadah. Lah wis duwe jodoh apa urung? Urung. Lah gathuk urung duwe. Urung. Aku lah ya iso dadi sukarela. Oh sukarela. Donatur. Sering beda donatur. Ngene, jan kowe arep omah-omah meneh, aja golek bojo ning golek jodoh. Lho, bedane apa bojo karo jodoh? Bojo kuwi iso pegat sewanci-wanci. Nek yen jodoh pegate ya barengi pecating nyawa kuwi jodoh. Jan iki dhuwur iki jero iki lek. Wah, dhuwur iki. Aku wah jan mletik tenan lek seneng aku ku duwe wong karo tuwa. muni mletik matane ngono. Ora, aku seneng duwe wong tuwa kaya kowe iki lek. Jan tak wet-wet, tak wet tenan. Aku purna-purna mbok anggap wong tuwa percuma. Lho dianggap apa meneh? Ayo wong tuwa ta. Ya wis. Aku duwe bojo kowe ya malah rusak omahku ya. Kok rusak mriko. Aku duwe bojo kane omahku lak dibolongi cah cilik-cilik. Kepengin weruh polahe gareng koyo ngopo. Loh, iki ora, masalah iki apa jek iso pola? Kok jek iso pola? Kok pikiranmu ki kok wong-wong ki ndak dikira wong polahe gareng kaya ngopo? Kok jek iso pola? Yen okolku wis turun ya golek akal, sarana dan prasarana ki akeh. Kuku Bima sak jempole. Ngedian. Mula aku ndek bojo ayu kuwi wegah ngono iki. Kok iso wegah ki ngopo? Oh nyendake umur ndek bojo ayu kuwi. Kaya karile nyawang kok. Lah malah mergo disawang kuwi, kowe ndek bojo ayu kaya iki ngene iki. Aku ndek bojo ayu kaya iki. Mlaku ning pasar disawang wong ning sirah cekut-cekut, disenggol wong ning dodok katkot. Lah kuwi sampean jenenge kurang ikhlas. Lho kok bojo kok diiklaske iki piye to? Lho, tak kandhani, duwe bojo ki kaya aku ki wis gemati lho rek wong aku ki kurang gemati apa? Ayo gemati. Lho kudune kowe ki bangga. Bangga kowe duwe bojo kaya ngene iki. Bangga ki apa? Bangga apa bangga? Bangga ki bahasa bangga. Ki bahasa Indonesia. Basa Jawa? Bangga. Oh, ya wis sakaremu wis. Lah ya, nek duwe bojo aku to kurang apa? Kowe pengen mangan tak dulang. Pengen adus tak dusi. Pengen mlaku tak tuntun. Alu wong ora duwe bojo kowe. Duwe bojo kowe stroke iki mau. Lho kok iso stroke? Lah mangan matine wong wedok ning wong lanang kok mati apa mangan didulang adus didusi apa-apa diladeni. Lho mati. Stroke kuwi sing lanang. Ora usah emosi, Lek. Tak omongi ya. Apa, Mas? Kuwi salah satu kewajiban dari seorang istri terhadap suami. Betul lah. Nek tembunge kaya ngono ki ora kewajiban kuwi ngetokke sing lanang wis ora iso apa-apa. Lho, ya ora ngono. Kowe nadan ora iso apa-apa, ora apa-apa nek aku terima. Aku ora iso apa-apa ning ana sebagian sing iso apa-apa. Alah iso apa-apa lek ndilar enti kidul, ndilar enti kidul. Wedal ra. Rumangsamu ki uceng-uceng kok. Kayak pitik cucuk pinjuk aja. Lah nggih, kula niku ya Lek, wis to. Kowe nek duwe bojoku, aku ki apa wae trima. Kowe ki ora payu ndagel ya trima wong. Lah kowe apa? Mau dadi petani wae aku wis trima lho. Tenane. Lho, tenan kurang apa? Aku ki kurang apa? Kurang apa? Kurang apa aku ki? Kurang trima apa? Kowe kurang waras. Lho kok kurang waras piye to? Kurang apa ya ketono piye carane kok kurang apa? Lah iya, kowe dadi petani ya. Aku ku ya jek iso nampa kowe Lek. Tegese ora kudu dadi gareng. Ora kudu dadi dagelan kondang. Petani ento. Petani ora apa-apa, ora ketang-ketane sawah gur nandur kentang. Ora apa-apa. Dadi rak sewayah-wayah katokmu suwek kentange metu iso nggo tuku katok. Iya ora? Lah kuwi. Kurang apa? Kurang apa ku Lek? Kurang apa? Kurang apa? Sik omongmu ki lho. Lho piye to? Wah omong ki ngene lho. Kowe tau sekolah ning sekolahan to? Ana bahasake, ana titik, ana koma. Iki yen ngomong ki ya nganggo koma, engko titike piye ning ngendi? Omong aja diteruske, penopane kene ra enak. Lho, dadi yen aku dadi petani, aku ki jek trima. Aku nglenggono bojoku petani ora apa-apa. Terus Ora ketang-ketang ning sawah gigur nandur kentang.
Koma. Kentang ki koma. Koma wae yo genane komane kok muni ora iso ana Lah ya komane lho. kentang ki komanen sih. Koma. Sewaya-waya nandur. Sewayah-wayah niku kathokmu suwek kentange metu. Lah ki ku sih. Lho piye to? Nggon kathok suwek ki komanen meneh. Nggon kathok ki suwek. Dadi sewayah-wayah kathokmu suwek. Koma. Koma lagi kentang. Kentangmu metu. Lho kok Koma. tetep kentange metu. Lah piye metu? Kok kathoke wis disuwek kok kentange tetep metu. Kok sik iki pelajaran apa metune kentang kok ngenteni kathoke suwek iki piye? Lah yo kuwi lho nandur kentang. Metu ra metu kathoke suweken ngono lho. Kuwi Ben metu kentange. tak omong ya, tak tengahi ya. Kuwi karepe ngono cepat tanggap. Dadi zaman saiki iki zaman sing satset dasdes. Lah, Lho kuwi. lho, sak pemikiran. Dadi nek eneng apa-apa ki wong kathok suwek lah kentange langsung metu. Ngene. Terus didol karepe ngono. Ngene. Yen Piye? kowe napa omongane Ka? Saiki kathokku tak suweke kentangmu sing mbok toke. Ya ora iso. Ora iso ana wong mula penampa, ya ta, penampa. Pola pikir iki disederhanakan. Sederhanakan ngene iki, wong ngene kok sederhana piye iki malah mulek kok. Iki niki wis gur muring terus apa takon mampir nggen kula to. Heeh. Wau niku mampir teng nggen kula. Iya. Lah nek dalan sing nggih mlebu teng nggen kula niku rak ciut. Ciut. Lah kula pun ngomong, "Lek, engko nek mlebu ning nggon aku gang sing mlebu nggon aku ke ciut." Cilik, ciut. Alon-alon. Ya. Najan betul. ciut, ning dalane ki alus ora ketang suketek Terus kiwatane jembrung ngono lho. terus sedeng. Nggih. Ora ketang suketek kiwatane jembrung kok sing penting terus wae alon-alon kok mesti mlebu. Iya. Lah, Kuwi gandeng Kuwi yen sing dikandani iki cah cilik kuwi ya, nek bareng sing dikandani iki kawak-awu ngene kuwi omong kok ngono kok aku terus bayangke to. Kembayangke piye? Kowe muni kiwa tengen jembrung. Aku lah. Aku ki saking suwene ora kok berbubuti suket. Iki ki usum udan. Lah. Ketukulan ki gampang ngrembaka. Wah, Karepe ngono kuwi. Lah iya. Positive thinking to. Lah, wong positive thinking. Nek kaya ora suket kaya wong gede-gede ae mak. Kayak alang-alang iki. Alang-alang. Bener, bapak lagi ngendiko alang-alang. Bapake bareng ngendika ilmu makdes ngene. Kowe alang ya paling ora nganu to, alang-alange iki jabutana ganti suketeki. Wong wah aku gumono ing atase apa presiden penyanyi kondang omahe dilesep. Loh, aku ra wis ngomong. Oh, my. Dalan sing nggo mlebu ning nggon aku ki ciut, Le. Sok meneh Alon-alon kok ndak Gandeng kuwi- licet mobilmu. anu nggonmu ki jembarno to. Eh, Dalane iki jembarno. dijembeng. Kok dijembeng? Lah piye? Dalan kok dijembarke. Di anu, Diambake. Dilar. Dilar. Nah. Supaya tamu ki yen dolan ning nggonmu ora repot. sakjane ki ndeknya tak lar rada rene iki lho Om BG. Tak lar. Piye to? Kowe jane iki sinden apa tukang parkir tanganmu jepaplak. Lho, iki kan ngomong ke dalan kuwi mau. Aku lagi iki lho, ndagel kok disuk karo wedang iki lagi iki lho. Panggung semene iki semono dinteki wedang. Lah sampeyan yo ngewuhke, engko nek ora disuguhi wedang derkane ora disuguhi. Nah, wong kok Wong kok piyai kok ngewuhke men Kandhane sampeyan ya. iki. Karo disuguhi malah repot ra iso obah gara-gara wedang. Lah terus piye penake? Apa sampeyan gawa apa tok sunggi apa piye? Aku arep usul Pak Mujio. Apa? Usul piye? Dalange sing kono ganti wae. Lah kok kon ganti iki piye? Ket mok jer ngeroyok aku Bagong dar stereo iki. Dari mana? Moh aku seneng stereo kok mono. Oh, iya Ning iya. aku ambak ninun sewu Mas Bagong. Pripun? Panom niki ambak kula dereng tepang caket kalian Pak Mujio. Saya sudah mengetahui tipenya Pak Mujio. Piye, Le? Menurut kalian Pak nggih? Mujio itu manusia yang saya ibaratkan manusia yang sudah punya watak jari manusia. Jari manusia ki enek 5, Le. Nah, manusia itu harus meniru jari manusia. Jempol. Iki tegese apik. Hidup di dunia itu harus bagus, baik ucapan, hati, pikiran, perilaku. Nggih, Pak Pak Mujio. Mujio. Lajeng
Pak Mujio itu juga jari telunjuk. Telunjuk. Suka menunjukkan mana yang jelek, mana yang bagus, mana yang benar, mana yang keliru. Hidup di dunia harus bisa menunjukkan sesuatu hal yang baik dan yang buruk. Nah, iki penunggul jenenge pimpinan. Jadi manusia hidup di manusia tuh bisa menjadi pimpinan, minimal memimpin diri sendiri maupun keluarganya. Seperti Pak Mujio ini. Perusahaan meh mati pimpin karo Pak Mujio gregah uripne. Nah, itu tipenya beliau menjadi seorang pemimpin. Jari manis. Jari manis, urip neng dunia harus serba manis baik ucapan maupun tindakannya. Karena mengucap jelek sekali akan dititeni wong liya-liyane. Mula hidup di dunia harus serba manis. Ini jari kelingking jentik driji sing cilik dhewe. Iki ateges dadi wong cilik aja sok minder. Terkadang nantinya ada pekerjaan yang tidak bisa dikerjakan oleh jari-jari besar ini, yang bisa mengerjakan hanya jari kecil. Contohnya? Iki. Nah, ini ndak ora iso jempol mlebu kuping yo jebol. Ki ora sedeng. Makanya jadi orang kecil jangan rendah diri. Karena suatu saat Anda akan dibutuhkan oleh orang-orang besar ini. Jadi hidup itu harus sama dengan jari manusia yang bersatu. Iki gampang ngundang konco. Juga gampang nolak sesuatu hal yang negatif. Kalau ditolak tidak mau, kuatkan dirimu, pukul yang tidak bagus itu. Loh, pukul. Kalau kita sudah memukul barang yang tidak bagus, tentunya akan mudah mengangkat derajat kita. Itu falsafah jari. Lah nek ngene lek. Lah kuwi kulinamu yang ngene iki. Ya ora to ya. Ora wong kita kese ngene iki derajat kita tuh bisa terangkat karena diri sendiri bukan dari orang lain. Seperti Pak Mujio ini. Piyayine neng Bali ning kene opyake wis sedulur desa kabeh opyak kabeh ngono lho. Nyatane iki hajatan ki ya luar biasa. Lho, mongko jane arep dipahargya ning Bali. Nggih. Tapi Pak Lurah sak penduduke ora pareng, pokoke disuwun ning kene. Nggih. Nggih ngono kuwi apa ora hebat. Nggih. Matur nuwun Pak niki ambak-ambak kepripun mawon kula kecipratan rezeki. Iya. Umpama ning Bali kono lah ora nanggap gareng, nanggap leak. Ya kowe dandan leak kan ya iso lagi kan agare ganti kostum. Aku dandan leak gelem le rekoso melete iki lho. Aku dongakno Pak Mujio. Napa Pak? Didongake ning Bali sukses. Amin. Engko ben nambani rasane piye Jawa sing ning Bali, sing ning Lombok ben wayangan ning kono. Oh nggih Pak, nggih. Sampe timbali swanrono. Lho ditimbali lho, Lek. Lho angger aku genah katut ya tak dongake. Lho, ya genah katut. Aku kok dongake ngentek. Pengen ketut. Kuwi nek nutut. Napa? Nek nuntut pripun? Nek nutut umurmu nek nutut. Pak iki ra tau ngendika pisan meden-medeni wong. Oh, disihat-sihatke. Nggih niki wau nggih kula pun diweling lewat Pak Kades. Mas making mboten ketang sekedhik sembur-sembur adas kagem temanten kekalih mila kala wau kula dalaken ukara-ukara nika Pak. Nggih. Sing baku ki sembur-sembur adase kok. Ngono. Saiki ora wong wicara tok, nembang makili temanten kakung. Napa Pak? Situasi. Oh nggih, siap. Jenengan makili Mas Manten kakung. Mas Hanan. Mas Hanan. Mbak Aika siap-siap kok makili temanten Putri. Nggih, sendika dawuh. Nganggo bawa sing apik. Iya no. Mungkin kon piye budaya kok. Iya ya wis pokoke iki mbekku tak toke apik ora iki sing penting pas karo laras. Aja ngisini-sini. Lah nggih kedah ngoten niku wong-wong ten daleme Pak Mujio kok ngisin-ngisini tur lih mbayar nggih mboten emyeh-emyeh dilunasi ning ngarep. Matur nembah nuwun Pak Mujio, sampun nimbali kula teng mriki pados sandang bathuk matur nuwun Pak Mujio. Sandang pangan, sandang bathuk. Lah nek nggen kula ngoten Pak. Oh. Ayo sing apik.
Dalang ki angger suwe ra mayang kok juweh. Lah piye tok kamu tong. Kene arep nembang kono muni, kene arep nembang kono. Kono ki yo ben ngomong. Aku ya wong seweling kok nek pareng ora pareng ya Apa wis. nek nembang-nembang. Lah kowe kok Ngono kok meleng. lesu. Kowe kok meleng ki arep ning ndi? Lah aku ki meling ki swara ki supaya aja antek nguciwani ki ning kono. Aku ya tetep nang kene wong ngrampungi kewajiban nutup Aku wis lebon. matur Pak Mujo, Pak. Piye? Dalang nu ampun diweni kopi Bali mengke ndak juweh. Ngono ya. Pamit aku. Tak gayane Ning iki tenan iki aku omong tuwa iki. Nggih, Pak. Muter kuwi wit biyen kedunge kesenian ulekane kabudayan. Mula kula hati-hati. Karawitan muter iku wis kondang. Oh. Duwe gawe ramuna-muni dekorasine wit pira kuwi? Kowe ki ya wit nggone Pak Musi. Jalan kowe iki melu juweh. Pamintaku Nimasito ase Suarane apik ya Mbak Eka. apik bar dicet tok. Iya ning apik nek ora nyuwara. Kowe ora ngekeki sprit karo aku. Kok sprit, Kekuatan iki. spirit. Spirit. Kok sprit. Kene sing jembar lek, kene lek. Ize. Kakang, Apa yai? mlaku amrene Kakang. Ize. Wah, coba caramu nggawa piye kuwi? Ya ngene iki to, nek roman ki ra ya romantis. Ora sudi kaya wong picek. Lho piye to? Roman Lho jare rangkulan nek roman ki rangkulan. Dene ya ora muda kene kaya wong picek. Lho piye? Ya nakno dicengkiwing burine Mbak Eka. Kucing kok. Dicengkiwing. Boten, ampun dicengkiwing kaya Lah piye? kucing. Ngeten lho. Iki ora ana hukum so tak bacok lho kan. Piye? Wis ora cedhak kowe ora paten. Kakang, Apa yai? panjenengan tresna dhateng kula saestu Kakang. Ora. Piye to? Kok dijak ketoprak tenanan kok. Kowe wong wedok boros kok. Lho kok boros piye? Kowe brosmu karo nyawaku larang brosmu kok. Kok iso? Yen kowe ora njaluk apa-apa ya tenanan. Mboten Kakang. Jo, tindingane Jo. Kowe iki ora metu kopi ngantuk, metu kopi ngalamun. Kabeh diuring-uring. Mau hawane wong emosi tok ki Iya, ngopo? durung Wong siji urip ora kita. selo lho. Angger aku sing nembang ra gelem ninting kok. Kopi ana sak gelas 5.000 lho. Atut runtut tansar runtungan. Eka, Dawuh Kakang. tak ibaratake gunung. Kowe gunung Semeru. Kok saged Gunung Semeru liripun kados pundi Kakang? Nadyan bola-bali mbledhos ngetokake awu tetep tak nggoni. Kakang, Iya. gunung menika mbledhos. Iya. Amargi menapa? Mergo cedhak kucing. Kecedak kucing. Lho gunung iki jago gunung metune kucing. Jare kena bedor. Oh bedah. Jebul pae iki ya jago cek. Pae ya jago ceki. Mula mbok yo yang dimpil anu ndelik. Ya ngono kok gareng edukasi. Lah napa ta? Mune gunung mune. Apa kuwi? Oh. Ya sing apik padha muni kok terus kucing. Nyerekke. Iki bandar cabdikan nesu. Ing sarina sawangine adatan kinggan sarambut lamun ado caketing ati Gelem-geleme kakak aku ya wegah ya. Kakang. Kok ora wong lanang apa to? ayo kowe iki sing ora pinter akeh wong wedok ayu-ayu sing mbok lus-lus debok tok. Apa? Kakang, Apa?
nek pancen nyata panjenengan tresna dhateng kula. Iya. Mbok gage sowan marang bapak ibu to Kakang. Terus kon ngopo? Lho, piye to? Ya piye carane to terus awake dhewe ndang Loh, bapak ibuku yen kon mengestoni kanggo nikahane dhewe ora iso wong kae wong loro urung nikah kok. Zaman biyen ki lak nikah ki semrawut. Yen cedhak tansah mulat sida asih HP-ne sapa muni iki? HP-ne sapa muni iki? Angger dipateni tak dol lho. Pindha mimi lan mintuna nano aku ki latah kok. piye? Bapak ngendika nano iso aku katut. Ayo bareng. Tempu di Anu tapi. Ya kaya cingkoke biyung isara kuwi. ayo bareng. Ora angel aku balik laras. Ayo bareng di masa netepi wajib sido asib Brian. Brian. Aku malah katut to iki. Tak kuwi tibone sampak. Saya ya. Niki ditutuke napa mboten, Pak? Lah iya no kena kowe sampean makili tempaten Kakung. Oh, nggih. Ayo ganti Mbak Eka, Siap. makili Mbak Iin. Nggih. Yo beksa. Ora mung leren tok. Terus Mbak Eka nyuwara tekate kono lungguh. Ya ora no, joget no. Ah, tak awasi pokoke. Pernah anti iki timpal ngono. Bagong kae dalang apa company? Lah ngopo? Tenan nggih Mbak Eka nembang ngono iki timpal. Nggih yo, mengke seksine kula yo. Bisa ditimpal. Mboten Bajul mawon. mboten disentor mawon. Sentar. Bapak ki saiki atlet biliar. Atlet biliar iki ya. Ning ndi gawa setik. Ning ndi gawa setik. Oh, sesuk nek ngira aku 10-20 tahun kas ya nek nggawa setik tak lokke genti kowe. Ora iki tenan aku tenan. Ambakku koyo ngene iki karo nyawaku larang iki. Gak iso. Ha iki ana baterene barang. Lah nggonmu ya enek baterene loro lho kuwi. Ah. Lah kuwi. Lho, iki lho. Iki. Lho, Oh iki. iya. Duk, Apa? kowe ngarahmu kene ning ora kene karepmu. Nanti. Yo ndono. Iki kon nembang ngurusi baterai. Ayo, yang apa? Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki
Yuk. So. Oh, semangat. Oh, ngurip kudu semangat. Iso bosok kupingmu. Dadi apa? Joget kok ora semangat. Bapak lunas kok ora semangat. Ngapa, Lek? Kuwi jane dalang apa wong gusah manuk ning sawah. Loh, Bengak, kowe ora bengok. semangat, menunjukkan semangat. Semangat ning ngerti ya kae mikir cedak bengok ning kuping mak slenet. Wah aku lho. Kaget, Lek. Heeh. Lah jare budek. Wong kuping selen nek dipamerke. Loh, Aku budek ora masalah. jare kupingmu selen. Oh, kok selen apa? Loh, jarene siji kuping wedhus, siji kuping kirek. Kowe lambemu lho Kak. Loh. Cek, dicek, Kak. Cek no, cek. Kuping wedhus kuping menungso kok. Apa? Wedhus, Wedhus, kirek. kirek. Loh, siji kuping wedhus, siji kuping kirek. Lah. Lho mau menungso ki. Lah nyatane. Wah. Mbok ya aja ngisin-ngisine ta, Lek. Sowane nggone Pak Mujiyo ki kupinge ya nggawa kuping menungso. Yen ngono ya ora aku tok kowe ya. Ora iso. Wedhus, Wedhus, kirek. wedhus. Ayu-ayu kok kuping wedhus kabeh. Lah iya ora selen ta. Gembreh kok. Mah. Kuping wedhus gembreh. Tutupno Iya. saiki. Ayo. Tuh, keselak, Lek. Mugi Ya. ya Saya to, Lek. Mik aja mbok cedakno kono mulane aku keselak. Apa? Mik iki aja mbok karo kancane. Mulane ndak aku keselak. Iki ora awor, iki punjen. Kok punjen piye to? Meke punjen karo kancane. Ngarang. Diselipke kok rasa nyekel kok. lagi rioni ya kabeh. Mek nek reoni. Heeh, iki meke sik ngitung anggaran. Yo. Mugianto berkaing widi Sampun Rama lagon bawa lan kembangipun. Istirahat dulu. Oh nggih, siap. Nek ya Joko lunga kono. Mboten kula siaga satu wonten mriki. Nggih, kali Mbak Eka ning kono. Nggih. Wonten. Saiki nanjake ibu-ibu warang kono. Nggih. Nggih. Apa ki? Tak tukoke seragam ora nembang. Nah. Ayo sing pundi Pak niki sing ditanjake. Ning niki Suzuki Cherry napa tronton? Oh malah digoleki trontone Mas. Pun Ingkang sowan dalu menika antawisipun Mbak Utsa. di sing futsal, di sing futsal. Utsa. Oh Utsa to, krunguku futsal. Ingkang sih tengen kula pas niki. Oh niki alit niki, ya nduk jeneng Utsa. Anakku wedok Utsa. Nganggo mic to nduk muntak-mantuk darake sinden bisu lho kowe. Nah, jawab Utsa. Nggih, Pak. Lah, marem ora ketang sak kecap. Iki putra dalang ugi. Sinten bapakipun, Pak? Bapak Mas Parawanto. Putra Mas Parawanto. Wah, anake Mas Parwanto to kowe? Apa kenal sampean? Ora. Ora kenal bengok-bengok. Saking weru ajeng kali menawa Mbak Ida. Ida Lala. Nggih. Heeh. Oh, lu kawawu. Niku pesindan asli saking Jepang. Jepang endi? Jepang Baris. kono. Jepang Baris. Jepang kulon kono. Jepang iki endi to? Alah ora ngerti sampean ora pengalaman kok. Google Maps ora mudeng. Moh, ora percaya aku. Percaya. Angka 3 Mbak Wida. Mbak Wida. Oh, Wida TK. Kok Wida TK? Wida tengkleng to iki.
Sak-sake. Ora sida ta? Angka sekawan Mbak Tika. Ah, Tika yen iki apal bocah niki halus mboten tau neka-neka no. Oke, Tika. Kaping gangsal Mbak Sinta. Nggih. Sinto. Nggih. Sinto kok sakmono. Sinto sajake wis Sinto wis dijur rawana ta. Nggih, Mbak Sinta, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Lajeng Mbak Eka Nggih. Kebumen. Mboten saged kenalke. Mulai maca layang. Wah, aku ngerti ngene iki nggawa baskom aku. Ngopo? Larone akeh iki. Nyuwun lagon podang kuning. Katur yu cange, yu limbuk, Mas Gareng, Mbak Nggih. Eka. Nggih. Matur nuwun saking Bapak Sugiman alias Gendut saking Karangasem. Podang kuning. Podang kuning. Nggih. Aku tak ngrasake anakku wedok iki suarane. Pak, niki wong kula entuk titipan kok tak dikira aku korupsi, Mas. Gendut Utsa. Buksan niki. Iki miturut suarane iki aliran klasik iki. Oh, Nggih. mboten napa-napa, klasik klasik kreasi sing bagus. Ora aliran hura-hurane klasik. Mboten napa-napa. Futsal. Utsa. Futsal. Ah, Nduk, rene Nduk. Pakde kepengin tepung karo kowe, rene. Kene sayang. Ayo jumeneng, Nduk. Kene bangku Pakde. Ah, kayak Pak De Jurang Grawah iki anu. Oh, buta. Jurang Hati-hati lho, Nduk. Kowe wis diparingi asma karo Yung Cangik rak dadi aliran klasik. Kowe nek jejer karo aliran growal-growal kuwi kudu ngati-ati. Ya toh? Justru itu yang namanya serasi. Ndi ana sing halus mesti ana sing kasar. Sapa ngomong? Aku. Alah, wis ora percaya. Wis aja dirungokke guneme gurem ceceker kae. Aja dirungokke kuwi omongane Jurang Grawah iki rasane. Wong kula lu ajeng tepak. Sindian sing ora kanggo aja nutupi linggo kono. Kono. Kono yen perlu tak kei dhuwit bali ngebis kono. Nduk, jenengmu Sia-sia karo aku. iki tebungan karo sinden anyar. Iya, Jenengmu iya. Futsa sapa? Utsa Damasuri. Damai sekali. Malah Dama, Utsa Dama, Dama, Suri. Suri. Tangane rasa demok-demok. Wong ya wong tuwa dadi conto. Apa dadi anake terus makmek sak penake dhewe dijaga kesopanane. Neng toko emas iki ndemeki dagangan wae entuk kok ndemek sinden ra entuk. ya karek toko Mas. Iki dudu toko iki wong. Oh, denger kowe. Mesti bela aku Yung Cangik arep ngopo? Aku dikeroyok Kakang Adi. Margi dalam loro iki wis ngene. Anu, omahmu ndi? Kula saking Weru Sukoharjo. Heeh. Kowe umur pira to, Nduk? Umur 18 tahun. 18 tahun wis wancine ngedu. Ya ra. Wis Loh. jelas. Ngedu kepinterane karo gamelane Mas Bagong. Ning isih sekolah. Ning di Wonten isi Surakarta. isi. Nggih. Ya. Ini ngegas omongane. Isi. Wong kok ora. Diarani Jurang Grawah ora gelem. Isi. Nggih, isi. Sekolahmu isi. Nggih. Ya wis kok gak nembang. Ya, Isi. Aku Isi. anu dibawani lho. Nggih. Nggih. bidang. Anu gandeng rada anu dicedhake miki dadi ben ketok banter. Nggih. Pakai Nggih. sistem ayo Pak Narso. Di hike-ne ya suarane. Sing jaga sosistem Narso. Wah, Narso Kuwanda. Narsa mati dadi banyu. Neng kene neng kono ora kok. Ayo, monggo. Nggih, pangapunten Biong nembe bindeng ngene. Ora apa ora masalah. Lho yen Nggih. bindengi sok menehi irunge ditinggal. Ora apa-apa, wis ayo. Iki sebutan kok, Nduk. Ya. Nggih, monggo. Ayo. Nadia
iki. Swara hari mami. Sinden nom-noman suarane sik kinyis-kinyis. Iya. Kowe iki menyadarino. Kok iso menyadarinya iki piye? Iki engko gedhe sithik kowe wis dibalap. Loh, ora apa-apa, justru aku ki seneng lek ada pemula-pemula yang lebih bagus itu luar biasa. Padha wae sinden ki akan begitu. Gareng pun juga begitu. Akan ada yang baik lagi tukul-tukul gareng-gareng yang lain. Dadi ora sewayah-wayah kowe wis gak ngegareng. Wayah kenange metu. Kok kowe tembungmu nanti akan muncul gareng-gareng. Ora akan saiki iki wis akeh gareng. Lah iya, mulane. Kowe yo mudengo. Senengane kok ngomong kok ora Mak-mak ora jelas. Tangane jengkring anake. Nah, Setakon anu kok sindene takon kei anu rawe tangane. tak kira sindene diganti Sindi kabeh. ora kemuli setrum ae tangane demok men kesetrum. Sirip. Sinden nom payu-payune dadi wah jame we anyar. Mboten. Jagar sinden tuwek lawas ora payu ya didol ngono. Ning aja ya nduk jadi perempuan jangan boros-boros bantulah suamimu sesuai dengan kemampuan suamimu. Nggih, lah nek dereng gadah suami pripun? Loh, aku lah ya iso. Loh, aku ki ya iso perkara ditampa karo ora ya. Lek, Apa? kok tega to Lek? Mau ning ngarepku lho kowe iki apik karo aku jaremu cintaku hanya padamu. Lah kok bareng ketekan iki? Aku banyak Kowe iki sia-sia karo aku Lek. Kowe sia-sia karo aku. Ora iso dibeleh wae kuwi. Wah, Pak sadis. bener kuwi. Lah aku setuju, Pak. Aku piye? Aku setuju, Yong. Saya setuju. Setuju. Kowe ora setuju kowe 8 9. Wong karo wong aku ora sida karo kowe. Loh, kok ora sida piye? Angger aku ning Lah ngomong aku kadung meteng kok kowe ora sida to, Kakang. Wah. Kok kebangetan terus iki arep kepiye? Iki arep kepiye? itu anak siapa? Dia anak siapa? Wong demek kowe urung kok meteng. Kowe iki wedhus kok piye? Kosok tok iso meteng. Tutukno ya iki. Serasan demone. Ketok tenan-tenane iki. Alus manis tara merak hake Apa alus manis? Alus manis apa mau? Merak apa? tur merakake Pak Merakake iki apa? merak Merati kok merakake. Merati, Mbak. Merati Oh. kok merakake. Nah iki mesake. Kok sik iki tak benerke iki wong cah sekolah isi merati. Yen Oh, merake nggih. lak tibane terus taling tarung ora kepas. oh ngoten Nggih, alus manis merati. Merati. Ya ta? Ya ora? Ya sesuk ning omahe Pak D ya. nggih Oh, apa duwe omah ana omahe Pak D? Loh, yo RT ku Apa duwe? RT ku lak duwe. Kaya bareng alus manis dadi bangke. Dadi Lah, kuwi pas. Apa ukarane sing kleru? Hmm. Duk prangkum. dudu kuwi. masa venggan kula Nolak. Ora suwe nggon kula ana golek isi. golek isi podang
tiba bunga Nuwun sewu masukan ya, Nduk. Entuk cengkok anyar. Ya cengkoke wis apik, suarane apik ning selagane sing apik. Wong wedok ora ana nembang kok karo nyangga bokong iki ora ana. Ya sing apik. Lho. Apa purancang ya kena, nyempure drijine kena ya. Nggih. Nah, dadi bisa wis sesuk kaya slentrem malah. Pripun? Ayu marem slentrem ki ayu marem tenang menghanyutkan. Nggih. Terusno sayang. Ya telaske. Nyanding bisa dadi Sampun sae ning kurang cepet sithik. Oh nggih. Nggih. Dadi iso nek ning kelengan bagus. Nggih, Nggih, biyo Mbak. ngatur nuwun. Nggih, nek kelengan mat-matan nek diwayang kurang cepet sithik. Kok Nggih. iki sajake pun dikei masukan sing senior-senior niki. Kowe nembang sing suwi ya, Nduk. Kok wektune gen entek aku ora nembang. Ora. Ora. Enggak. Wong kok senengane fitnah lho, ora. Wis jelas terang kok. Aku dadi kroyok sinden bapakku ya. Monggo kula lajengaken lagunipun nggih. Tembangipun monggo. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang obeng-obeng goleki ora krasa esuk awan ganti wengi Esok awan nganti wengi
wengi neman yen nganti liya kang nyabang kleyang tak sawang menjok ning ngepang kekancangan taritik saka kadapan sareng ngoceh dheweke ngalih pencohan tak suwan banget agawe pikirku komeng satirang tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakot nyanding selirane ora bakal atiku kagiwang liyan yen sipot jangan nutut ati kepranan ora mendung atiku sama saya tak seranani son pegat pulut Terima kasih matur nuwun dhateng Mbak Utsa. Sampun ngaturaken lelagon Jendhek manis. Apa? Podang kuning. Udang kuning. tidak sampeyan kencing manis. Nggih, udang kuning, Pak. Nggih. Menika wonten pamundhut lelagon yang bernapaskan agami Islam. Sae. Napa ta? Lagi ingkang tilak isinipun donga to, Pak. Lagi napa lagune? Lah duka. Wong kok senengane lancang lho, mbok dirungkokke sik to. Lah napa to? Ora jelas. Menika wonten werni 3 pengatur milih. Napa, Pak? Pepeling, Nggih, kelinci ucul, lali janjine. nggih. Matur nuwun saking Mas Jumino Mingun Pak RT Oh, nggih. Kepis. Oh nggih. Oh, lanian berbau Dipun paringi tali asih nggih. gang 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Kangge Mas Gareng. Nggih, matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Gareng wayang kulit. Gareng wayang kulit. Wong senengane GR. Ya aku GR wong gareng kok. Wong ora digunakake yamene gareng wayang kulit kok yamene metu iki lakone apa? Lah mengko gara-gara. Nek ra diwacake ndak lali. Nggih. Nggih menika riyin. Anu sing berbau agamis nggih, Pepeling. pepeling, Pak. Nggih. Yo, kuliahane diatur kene. Nggih. Sinten sing ngasta niki? Kula nyuwun Niki Dasawisma niku pundi sing Saene sewanten kur nek pepeling. koron salah satu dulu yang Oh, solis. salah satu nggih, monggo sinten? Mbak Ika, pun monggo, Pak. Mbak Tika Tika pagabean. ingkang bawa salah satu monggo menapa Nyuwun semantene Mas Dimas. Mas Dimas. Nggih. Oh, Mas Dimas enten to? Enten. Oh, apik suarane. nek ra apik apa digawa ya. Lah nggih sae. Monggo Mas, pun aturaken bawanipun nuwun Mas Dimas. Wasitati saking prawinasis Iki penggerak SFC lho iki. Nggih. Anu provokator KSFC. ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah
tansah dipun Lelagon pepeling inggih dipun suwun dumateng Pak Mijen utawa Pak Panto saking Mijen Semarang. Nggih. Oh nggih. Nggih, Wilujeng mirsani. mirsani Pak Panto. Ugi Mas Bambang Sitologawa ing Jember. Mugi-mugi Bapak Panem Surata tansah dipun paringi sehat kewarasan. Amin. Amin amin Allahumma. Nuwun Mas Bambang Sitologawa saking Jember. Monggo. Amin. iku cagak agama pakartikang luhur. Menika dipun streaming wonten 3 nduk limbuk. Menapa Nggih. iki, Pak? Antawisipun Bagong Group Channel. Nggih. Ajeng Dinasti New. Ping 3 Haji Sun. Aduh. Oh nggih. Nggih, matur nuwun channelipun Mas Sunarno utawi Nggih. Pak mantan utawi Pak Bupati Sepuh. Nggih, Pak Bupati Klaten. Sepuh. Nggih, matur Matur nuwun. nuwun. Ngadoh kentu mindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekjon donya akhirat. Lelagon inggih kula kintunaken yung khusus kadang kula rencang kula sesama alumni Fakultas Hukum Univa Surakarta sing sakniki dadi Babin Kamtibmas wonten mriki Mas Eko. Oh, Nggih, nggih. saking Polsek matur nuwun Mas Babin, selamat bertugas dengan teman-temannya. Monggo dipun lajengaken Solis Mbak. solis riyen Mbak Tika. Monggo. Ina. Monggo. yen wancine tansah diengke wis wancine padha Swanten kapung. Maghrib lan isya cakepe irama seger yo. Ayo.
Terima kasih matur nuwun sampun katur menika wau lagon yang bernapaskan agama. Nggih. Islam pepeling. Dipun selang-seling tur mawa teges daya nggih. Leres. Gentos Mbak Eka maju lagi. Kah, ayo Kah, neng kene iki ora piknik nyambut Nggih. gawe. Aku iki linggo ning kene kebrol. Aku tembus sing walikat e. Tembus sing malaikat. Ngatur kenapa malih, yo. Bapak. Menika ngersakaken sapu tangan dipun garap gagarak kembali. Nggih, nggih. Saking Ibu Vivi. Waduh. Oh, Nggih. ibune bocah-bocah. Nggih. Nggih. Menika nggih wonten kentenan saking Bapa Warsita saking Ungaran nderek mirsani. Nggih. Sungkem kagem Bapak Haji Anom Surata Matur mugi sembah bakas waras. Nggih. Ya. Matur nuwun Bapak Warsita ing Ungaran. Nggih. Monggo dipun aturaken sapu tangan. Nggih. Namung dipun bawani Oh nggih. kan mawon. Iki gegarane wong akrami. Pelak barang. Nggih. Ayo dibawani Kah. Oh, sing bawa kula. Nggih. Ya iya no. Gaweamu ku apa nek kene? Mongso dandan ayu-ayu dadi catering. Monggo Pak Eka. Bawane ngampil bawa tak anteni mboten apa-apa nggih. Ora apa-apa, sakarmu mbok enteni Sing karepmu. penting dibalekke. Nggih. Kiraku kawetan citra marga Khusus pembalung golek tabuh sing atos-atos dadi. Nggih. Anu palu.
pijar krungu semaya eling yen tak Monggo Mas Junawan Prabowo dalang saking Jember wilujeng mirsani. Nek kintun doa kagem Bapak Haji Anom Surata sehat selalu. Amin. Matur nuwun paringipun doa Gusti ngijabahi. Nggih, monggo. Kledang kledang lakae bocahe Yo, kampleng bawane, Cok. Sing seru monggo dados. Yuk.
anu Mas Gareng. Daswiti Rama. Sing garap Pak Suwargi iki nata sabda to niki. Nggih niki lagu niki kali umur kula mon tuwa lagu niki, Pak. Oh nggih. Nggih, kula dereng lair lagu niki pun muncul. Mula kula nggih seneng anak nom-nom ngeten do apal niku seneng. Nggih. Sapu tangan. Ampun dilalekke nggih. Yang baru kita pelajari, yang lama jangan kita tinggalkan. Jangan. Yo, kembali kepada Mbak Eka lagi. Ayo lah. Mawas krungu swara to saiki genti beksane. Oh, Eka niku sewengi mboten joget niku awake lemes. Lek, iki dadi tumbak aja dicucuki to, Lek. Aku tumbak brutulan kok ora dicuk kok. Ayo. Beksan gaya Banyumasan. Wow, kelahiran kok, Pak. Nggih, lengger. Oh. Sing paling nembang sapa Mbak iki? Sinta. Mbak Sinta. Mbak Sinta nggih. Mbak Sinta niku. Ha iki sing joget kowe sing nembang Mbak Sinta. Ning sing bawa Mbak Eka sik. Oh nggih. Yo, disiapke. Menika anu nepangaken beksan gaya Banyumasan. Nggih, lengger. Ketoke leng tibake Jengger. jengger. Iki perlu diperjelas lho. Ketoke leng kok jebule jengger iki. Loh, nek ning daerah Banyumas Lek ketoke leng jebule jengger. Kuwi sing nari ki dandane wayu. Ngene wae. Jarian Dadi gelungan. sing nari ki biyen banci ngono Wis wae. ngono kuwi lah. Dadi biyen Begitulah. ki ciri khase lengger ki penarine banci, Banci. mula jenenge lengger ketoke leng kok Jebule jebule jengger. Nah, ini saiki penarine wedok kabeh. Itu kabeh. Yo campur. Ya campur bakmi kok. Ayo. Maka, yuk. Mrica kecut singgat toya saunine wong bagus wong bagus wong bagus gregetna ati klambi cekak dengar apa ora klambi cekak Ayo, yo rumpi iki kambine cekak. udu Apa? ora ketang Oh, klambi cekak ora ketang. lah Oh, apa entuk tegese dening apa kotang. Klambi cekak ora ketang entuk dening kotang. Ya. ora ketang dadi batur Pacitan. Gareng, gareng. Ngira sebenarnya iki. batur ramas Ngancani Rama. ra Kempul ngun. Jenenge Angga kok ngun. Enggak enggak. Aku gemang Aku gak. nyong gemang nek diwayah Bener. bukan kelara timbang diwayo Kelara-lara. lara-lara nyong terima Apa? nyong ikhlas Ikhlas. ngeranda Ngeranda. selawase Allahumma amin. oh, amin piye to Jare kowe lila rondo selawase. timbang diwayo Heeh, anuwun. wong ronda Amin. oh piye to aja to lek aku mbok amini Ayo. mangga Heeh.
Eling-eling Banyumas. Banyumasan. Sampai
jane lho. Arem tenan iki. Nggih. Semangat ya. Lelakon gagrak Banyumasan. Nggih. Nggih, Pak. Bali. No malih Yung, monggo. Sak lagu kas ya. Napa, Nggih. Pak? Napa, Pak? Apa reng? Loh. Anu lagu sing donya dereng digawe. Apa kuwi? Ya ora ana wong durung digawe kok. Napa sing seger, napa sing Nggih. nyemet, napa sing halus. Lali. Lali janjine. Seragenan genti nggih mboten Oh, napa monggo. nggih. Nggih. Engko jaipongane tengah wengi ku ya ning lagu jaipong iji akeh. Nggih, sik lali Oh janjine. niki dereng Banyuwangen barang. Nggih, seragenane sinten sing asta niki? Nggih, Mbak Wida kuwi disuwun jumeneng sik seragenan. Wit. Oh Mbak Wida. Sing kleno nyokek ning seragen. Ayo Wit. Wit dodo. Lali janji nih. Nggih lali janjine. Ayo genti Mas Didik sing ngendang. Ayo Dik. Kuwi ya asli seragen mula ben pas suarane. Pas nggih. Nggih. Mriko-mriki angger setel niku penak. Nggih. Monggo pun aturaken. Lali janjine, monggo Cok. Dados. Ayo ibu-ibu pengen nyegai ayo. Segai. Iki sing penak. Ayo. Iki sing penak. Kowe kok wani joget ning kene iki kuat nyawer kok. Kowe iki kuat nyawer kok joget ning kene iki. Kuwi nadyan ta bocah cilik jiwa senine ana mula ya diapresiasi. Ah, diapresiasi. Joget karo wong ayu ki nyawer. Ayo sawer. Lambe. Aja Pak De wis aku cek. Oh, Aja. iki yen wis kene iki wis mentale wis kuat. Menawa iki generasi gareng tahun 2030. Pengen ora le sok ben sok gede. Sok yen gede dadi kados Pak De garing ngeten. Gelem ra? Dadi gareng gelem ra? Gelem anu raine di putih-putih. Urung karo dadi gareng wis mbok rae-raeke. Ya ora apa-apa ning wis ngirama, jogete wis ngirama. Ayo, terus Bagus. Jan-jane kupine. Isi penak. Angkat ke.
Solo Jaranan, jaranan, jaranan. Ayo jaranan. Awas jaranan. Wah, jan. Jate lelok tenan. Enek kuming-kuming. Yo balekke, balekke, balekke. jan-jane kuning Didik turu. Aku seneng. Lumrahe dong ngenteni kendang iki malah ngenteni demung. Terus pas aku bareng gelem berak malah ora kalah karo pesindan-pesindan saka Cilacap ngulon. Nek sepatos mboten ngantuk ya. Iya apik iki. Ben semangat. Wajib diteruske kuwi. Nggih. Dadi kowe aja nganti mandek nanti. Sae Pak, sae. Iwit nganti entek kudu burine kudu terus. Nggih, nggih. Semangat. Sak lagu kes ben tutuk anune. Sae Pak. Napa mulai ya? Liyane nggon gara-gara saya diukehi. Oh, ngoten nggih. Leres Pak. Iki sing halus endi? Oh, sing halus napa ya? Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Sing kula enteni sewengi nggih Sinom Parijoto. Sah leren soalnya. Ning dijogeti nggih sae niki. Ora ana Sinom. Sinom iki dijogeti iso. Halus. Saged joget halus kok. Sing iso jogeti Sinom sapa kon rinak patenane wong. Lah sampean iki gunane apa dadi moho guru gareng kok? Pengamat kok. Lho, piye to sampean iki? Yo ngene iki kok piye sampean iki? Wis ora. Pripun yo nek dijogeti cara halus pripun yo? Sae. Sae to. Dadi gareng kedah joget nggih, Yung. Nggih. Pripun penonton gareng joget nggih? Joget melih nggih. Semangat nggih. Oh, piye rek? Pilih Bagong Darseryo. Kaya kampanye rumah. Lho, sampean iki didukung piye akeh men semangat. Ora dukung ora paten. Wong kok Parianom kok dikon jogeti. Aku caleg ora ana sing dukung kok. Parianom kok. Apa kuwi? Parijoto. Sinom Parijoto Parianom. Aku dadi caleg ora didukung bar disiksa didukung. Lho, ora dibayar nek joget nek. Bayar pipun wis lunas kok dibayar. Ah wis iki jenenge kowe mengkhianati pasetujone warga masyarakat sing mirsani lho rek. Ya ora ketang mung piye alusan beksa piye ya iso. Dicucuk lampahe lho. Lah Masyarakat ku ora masalah ora ana provokatore iki. Iki lho sing marake negara rusak iki provokator-provokator ngene iki. berusaha semangat kok. Sinom Parijoto. Rumah iki gareng perintah Bagong ora Bagong perintah gareng. Sak sirku to. Rumangsane iki apa aku ki apamu po? Biasane kowe turu. Tangane masane tangane kok. Wong nesu bebas. Ya wis ngene, Mas Gareng. Non, Dawuh saking Biyung panjenengan ken tilem selaminipun. Monggo. Iya. Bapake sajake wis ora gelem, ora seneng tak eloni. Lah piye? Ngerti aku melu bayu. Nang ndi? Omah ding kono anyep kok.
Kono ademe Kowe ngepo. seluruhnya Wonosobo ngono. Mboten malah main teng njero kulkas kok mriko. Monggo. Sinom Parijata iki coba aku arep anu nek Mbak Ida lagi rak biasane rak basa sing kreasi. Nggih, nggih. Nah saiki coba tak coba kelas iki. Oh, nggih, mboten napa? Saged mawon. Niku lare Wonosobo sae. Monggo Mbak Ida. Mbak Ida, bungan iki Mbak Ida. Nggih. Nulak dolaku utama. Aja umuk aja pamer sing dadi bukti nyatane jane komiko Surabaya yang wis penak jonyepake gak ilang wahyune Susila nganggo tata krama susuwe dawa itu anyar jalane sing kuat aja sia-sia gandane kang sekar